Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Nami kula Alma Barikmal Dia Yahya saking kelas 11 akuntansi loro. Ing video iki kula badhe nembang Asmarandono laras slendro miring pathet songo. Langsung wae nang videone. Saben tetes keringet aji, saben detik ono mokno, ilmu jero tak ngerti buku-buku dadi konco, wengi sepi kuroso, demi ngimpi kang tak tuwuh, pawiyatan kang utama. Nah, niku wau tembange. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.